Ing video iki tampak pentol mena alam ingin di sikiple cosplay dadi Yanti. Niat hati kepingin ketok seperti Uhti, malah macak kemayu ingai-ingi. Guayane ku lho, ketap ketip koyok kelilipan laler, meraih penonton ngamuk. Halal untuk di Smackdown. Bruh. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cucut Walasing 160 tujuh. Guys, selalu admin ingatkan bagi sudah non video iki aja lali subrek, like, lan komen aja admin semangat bercocok ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Golek minyak anger lur, orang goreng dok sik. Sementara sarapan nyemil ceki dhisik cek sehat. Bayangno kabel iki seperti hubungan, guys. Lek pacarmu ruwet, digunting ae, ora kesuwen, garek tuku meneh. Lah ini adalah sadel pengobong bokong ciptaan Doraemon. Manfaate gawe menambah power, memperkuat tungkak cek mancale bertenaga. Wis 100 tahun gedung iki nganggur lur. Ben bengi digawe party ocong karo Mbak Kunti. Dadi kudu diamrukkan cek bengi ora jedak-jeduk. Bagi sing takon begone kok iso ndek dukur. Orang sanggumun, aku iku sing angkat lur. Udan sambat, panas sambat. Iki dron, anginnya malah banter guys. Saking banternya bebeknya sampe miber tokok Malang nang Ukraina. Ayo dek, gandengan, cek ketok uwu dek instastory. Nah, ayo ngono malah mencipok tiang listrik. Lagi kok aku tuku barang, paketnya bolong cing. Isine iwa Indosiar lo, tuku larang-larang. Mbok pangan yo. Tuman, tak cek di HP statusnya kurir sedang membadok. Tolong diripan ceng. Tanggal tuwek iki mosok aku mangan kerdus ceng. Lah ini adalah salah satu contoh kecanggihan teknologi di bidang otomotif guys. Peda iki jenenge cok ngeng mini 3-in-1. Pedae canggih, iso dadi skuter, iso dadi roda 3, maupun iso dadi senjata yo iso. Carane pedae tapokno kancamu sing seneng rasan-rasan, dijamin auto njedir sampai pilpres 2024. Bagi sing berminat iso tuku nek toko pakan jangkrik terdekat.